gawe kalian seni tari warok waradan. Kalau itu kula sangat harus jadi tempatipun ingkang membukani sakululu hadapake ananda najwa eki ardianca mungkin lari ingkang nembe kita akan bentuk dados lari ingkang solid migunani kados sesami agami negari musuh anjungso rinaku datang tiap sepah kali dalu puniko seni tari warok wardana kapan maring masuk datang pangipun pemerintah masyarakat dusun Bangsari daerah Saputra Bujeng hampir sani ngantos pumugi sapari wani samaki seni tari warok waradana.